kowe. Paling ora iso jungkir paling. Ngenyek kowe. Ala ora iso. Cilik ngene iki paling mur ngene. Dadi karo ngene tok. Jungkir walik ya ora iso. Buktekne piye? Ora percaya. Ora percaya. Ayo Le, buktekne Le. Iso. Iso. Ora percaya. Tontokan atau pelakune kaya ngono. Iya. Heeh. Oke, iya, satunya. Oke, iya. Satunya. Oke. Iya. Oh ya, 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 oh ya. Satu lagi. Ya. Oh iya. Semangat. Semangat. Wes. Wes. Wah, wes. Oh, tepuk tangan. Ya pinter. Oh, aku tepuk tangan. Ngene iki lho. Ngene iki lho. Oh, trek. Oh, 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 oh. Ya. Ya. Oke. Aku gune ya. Ya, brek. Brek le. Brek kok milih. Kok Mariato brek. Ya. Kae anu Rapiana apa kuwi sing urung. Iya, bocah tuh kali golekane gowedi. Mantap. Ya. Ho ho. Ho ho. Ho ho. Ho ho. Ho. Ho ho. Ho ho. Laras Rapia. Hey, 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 hey. Hey. Yo, ayo no. Hey, ayo no. Hey. Hey, ayo. Hey, help. Hey, yo. Hey. Hey. Oh. Hey. Cilik dipepet-pepet nih. Sing diadeke bocah cilik nganti glagepan. Wah, aku pengen digendong, Dek. Le. Meduna sedulur aku pengen. Kok pinter men Le. Jenengmu sapa pinter men? Satu lho, ora ambekane ora mengkis-mengkis. Jenengmu sapa Le? Afgan. Dan sekolah piro Le? Kelas piro Le? Kelas 1. Omahe ngendi Le? Dajen pinter ya Le. Besok ganong satune kaya ngono pinter. Kowe arep Mas Agus pinter kowe Le. Tak jejeki ya Le. 1 tambah 1 piro Le? Piro 1 tambah 1? 2. Agus goblok Le. Kok iso? 9 miliar dikurangi 9 miliar diping 28 jawabane 40. biasa ibu. Yes, pintar, mungkin jadi anak yang berbakti pada orang tua. Besok jadi ganongan super. Cita-cita jadi apa Le? Dokter. Bar 1 nyuntik ya. Iya. Saya jago banget deh Sinta. Buntel berkat mondi. Kuwi, oh leren ya. Ya wis iki engko diganti Dik. Waktune titik diganti jajak merangkai. Oh iya. Coba jelasin toh. Iya. Kelas. Yo. Baru bisa. Telu bisa yang kuwi. Ya. Duduk.
Ho a ho e. Ho a ho e. Ho a ho. Ho a ho. Ho ho. Ya. Yang ayahmu ya. Nyon sewu ingkang tengah Jepang kula aturi minggir. Ya, gagak merake disolahne. Iya. Yo kalangane piyambane. Oh eh oh oh eh oh oh eh oh oh eh oh Asane kono. ora oleh. Was, duduk. Lungguh nek rada kidul ketutupan pengerawit itu. Kakang Idul. Rada kidul lungguh. Lungguh.